Lah kok dadi kaya ngono kowe Sinuwun Ndarawati. Malah sampean luputi karo Begawan Durna. Oh, ora jumbuh, ora padha karo kondange. Ora jumbuh karo kawentaring Nata Ndarawati ning kondang Titi Sanghyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang ngandung kabagyan, dewa sing kondang kandung katentreman. Ning nyatane sampean ora iso gawe tentrem, sampean ora iso gawe bungah wong liya, sampean malah gawe peteng negara Ngastina. Terus wonten pundi dununging Wisnu? Neng ngono Wisnu sing mapanane nang angganing Ratu Ndarawati meng goro, ora ana nyatane. Nyatane sampean mentolo nyumurupi pati ning para kawula sanegara Ngastina. Oh, Wisnu apa kaya ngono kuwi regane atuh? Laban suara wani ngias karo Kanjeng Prabu ngaring-ngilani dadaring Prabu Ndarawati. Jeleh nyawang jeglaring jagat seming rembulan ayo aja ngunek-unekke sembahku Setyaki sing ora trima. Kowe ngapa kowe? Aku ora ana masalah karo kowe kok. Yen pancen ora wani karo Setyaki aja pisan-pisan nguring-nguring karo Prabu Ndarawati. Iki sesembahanku, aku Senopati Ndarawati. Yen nganti kowe wani nyamah asmane Prabu Ndarawati aku sing ora trima. Wah, bungke. Ora nyawang iki sapa? Iki guruku. Iki tak anggap bapakku. Kowe wani ngunek-unekke Durna bapakku. Aja mungsuh Durna, mungsuhe aku. Mungsuh sapa-sapa aku ora wedi. Wah, idak mutar. Mutar kowe ayo. Oh. Pinter Werkudara pancen wasis tenan. Kowe ngerti labuhaning wong tuwa, kowe ngerti nek aku iki gurumu, kowe ngerti nek aku iki bapakmu. Mula nek aku dunaunake Setyaki kowe ora trima. Bagus kaya ngono kuwi, Nggir. Sing jeneng wong tuwa iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek nganti aku diajar karo Setyaki, nganti aku diwanene karo Setyaki, kowe kudune ora trima. Mergo kabeh ilmu sing tak paringke kowe iki saka bapakmu Begawan Durna. Aja kuwatir. Setyaki melu maring anu karo kowe, wani ngunek-unekke karo kowe, gedene ngajar karo Durna. Wis beda perkarane. Wis ora Setyaki mungsuh Kurawa, Setyaki mungsuh Werkudara. Lho, Werkudara? Oh. Kowe kok ngono iki labuhi sapa? Labi Durna bapakku. Iki guruku, iki bapakku. Sapa sing nyamah asmane guruku? Aku sing ora trima. Lah Setyaki tak takon, Setyaki sapa? Setyaki iki adikku. Iki Senopati Ndarawati. Lah sapa sing arep wani karo Setyaki? Arep mulasara karo Setyaki? Mungsuhe Kresna. Jagat Dewa Bathara. Ora sang gleleng. Jagat-jagat Dewa Bathara apa? Oh. Saiki mengkari piye? Lho. Lah kok Sinuwun Prabu Ndarawati melu-melu perkara iki kepiye? Sing melu-melu menika sanes kula ning Werkudara wong maune meneng wae ora ana apa-apa bareng Durna diunek-unekke kok. Panjenengan diunek-unekke Setyaki menika wis sampun satrepipun wong sampeyan ora ngerti tata krama ngunek-unekke karo Ratu Ndarawati. Kula menika ala-ala ratu lho. Kula menika elek-elek Nalendra. Ora dicecamah jenenge sak penake dhewe. Ngrungokke ora goboke, gobokmu iki ngrungono. Werkudara kaya ngrungokke. Gayeng iki. Wis jelas. Gayeng nek carane kaya ngene iki. Werkudara mungsuh Kresna, aku diajar Setyaki. Kok tetep perkasa terus ta aku? Wah, mbuh ora weruh. Wani ngajar karo Durna bapakku, aku musuhe. Mula Sinuwun Ndarawati tak aturi supaya bloko wae. Timbangane kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Dadi gegeran negara Ngamartaya. Kowe bloko, gandhek malela watu saniki papane menyang endi? Yen ora gelem bloko aja kelakon dosa wae. Aku kelakon ngamuk punggung